pamintaku. Aja dipalarke riyen. Ne Mas Sido Asih. Atut runtut tanasa reruntungan ing sarina sawu tanah kinggang sarambut lamun hato caketing ati cedak tanah sah mulat sito asih tuhu pindo mimi lan mintuno hayo nimas bareng ana tepi wajib sido asih be sembah nuwun. Injih. Monggo langgamipun, Bu. Nggih. Setya tuhu. Pesindenipun ingkang saking Sragen. Panjenenganipun Kakang Mbok Tutik Larasati. Sing lagi pileken, wah jan. Ket mau jan hawane ning mobil ngetol kowe ra ngerti to, kowe sare to? Wah. Kaya peluru sopire buanter. Wus 140 saking mendong lilir ya jan Pak Joko, Pak Joko. Monggo dipunaturaken Mang Ayu menika nuwun dawuh saking pepundhen kula Bapak Sutino ingkang tebih karaya-raya rawuh paring donga pangestu ingkang mijil saking Pondok Pinang Slapapori. Panjenengan lenggah mriku mboten napa-napa sak sekecane. Aku kang setyo satu wet biyen nganti saiki Pangayom.
galuk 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 setiaku ngomong hae hae siuk ngono ya ngono rasane kaya nang kidulan. Lah nggih. Lah ngene iki lho, nek nggonku lak jenenge bau suku. Angger wayah ngene iki yo. Wah, woi. Terus kayak metu ya, Mas. Bar kuwi terus woyo-woyo. Ayo, pekarmane piyambak-piyambak. Lanjut. Kian tok ber. Yo, yo. Ae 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 heja lo yang ono kau mau ngayu ya ya Payahnya ngeden di lereni. Kuwi jenenge cengkok mogol iki ngono. Anu, niki garapan, Mas. Garapan. Iki mesti ilok-ilok gurune iki. Mesti yen ra percaya tanggal 16 telisi ning taman kota. Gurune. Teko ndi, Mas? Nun? Teko ngendi? Wong kadang aku ya bingung kok karo dek iki. Ora elekno timbang kuwi ra. Melampat tepi mungkin lestari ya dik tutik dalem kowe nembung karo dik Ari nek kowe aja dik Mas Ari Mas Ari kula nyuwun kula nyuwun langgamipun heeh heeh kepiye langgamipun dipun garap dipun garap gagrak gagrak ngalam donya ngalam donya men penak dianu kok nggon mogol iki mau kok hah caping gunung pernah kuwirangan karo dek tenan aku kudune rep happy aku caping gunung gagrak ngececeng opo kuwi bingung kok opo kuwi kok ngececeng bareng ya amok yanto berjaing widi ayo nek ha